warahmatullahi wabarakatuh. Amit pun sewu parang kula ngadeg somatur wonten asanipun Bapak Ibu sedaya. Kula minangka sulih salira talangaturipun saking panjenenganipun Bapak Mardiyono Delasan Ibu Poyong. Monggo kita tansah ngunjukaken raos puja puji syukur kunjuk wonten asanipun Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi mapinten-pinten berkah taufik hidayah saha inayahipun dumateng kula lan sami sehingga wonten ing kesempatan dalu menika kula lan panjenengan saged sarangan nyawiji makempal wonten ing punika papan kanthi boten wonten satunggaling halangan punapa. Shalawat salam monggo kita tansah sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu menggah syafaatipun wiwit donya punika dumugi yaumul akhir samangke. Amin Allahumma amin. Dumateng ngarsanipun Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kula hormati menggah atur ingkang anggus pisan saking panjenenganipun Bapak Mardiyono Delasan Ibu Poyong senantos sampun kepara kasep kepara randat ngaturaken pambagya sugeng rawuh awit saking rawuh Bapak Ibu sedaya nyuwun agung ing pangapunten mobil yang ini pun nanggapi awit rawuh panjenengan sedaya kirang pranani langkung-langkunganipun caos papan panenggahan kirang trep saestu saking panjenenganipun Bapak Mardiyono sedaya keluarga nyuwun agung ing pangapunten. Ingkang salajengipun ngaturaken agung ing pamatur nuwun pamaturun ingkang sepisan inggih ngaturaken agung ing pamatur nuwun kunjuk dumateng asanipun Bapak Panenggah sedaya ingkang wonten kesempatan wekdal menika sampun minangkani menapa ingkang dados atur panuwun saking panjenenganipun Bapak Mardiyono panjenengan sedaya kasuwun rawuh. Pamaturun ingkang kalih dan inggih ngaturaken agung pamatur nuwun kunjuk dumateng sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun paring pambantu nggih menika bondo tenaga saha pengiranipun sehingga saged hanyekapi menapa ingkang dados hajat panuwunipun saking panjenenganipun Bapak Mardiyono sedaya keluarga. Pamatur ingkang angka sepisan angka kalih saking sedaya keluarga namung saged ngaturaken agung ing pamatur ingkang tanpa upami awis saking sainan panjenengan sedaya keluarga namung saged ndedonga dedepi dumateng Gusti Kang Maha Agung kanthi sak murwatipun panjenengan sedaya sak mangke angsal lelintu. Ingkang salajengipun menggah inti wigati gati wonten ing kesempatan rikalenggan dalu menika inggih panjenenganipun Bapak Mardiyono Delasan Ibu Poyong tasakuran inggih menika anggenipun nikahaken ingkang putra inggih Nak Mas Triyanto ingkang kanikahaken kalian putra estrinipun panjenenganipun Bapak Sanusi ingkang pidalem wonten ing Banguntapan Bantul ingkang asilih Mbak Umaroh Setyawati. Ijab kabulipun sampun kalampah rikala wau enjang kirang langkung tabuh 7 langkung 3 menit awit saking berkahipun Gusti Kang Maha Agung sedaya paestu panjenengan sedaya menggah ijab kabulipun lumampah kanthi sae boten wonten satunggaling halangan punapa. Kejawi saking menika saking sedaya keluarga tasih nuwun tambahing donga paestu mugi-mugi putra kekalih samangke anggenipun relumban wonten ing madyaning bebrayan enggal saged dadosna keluarga ingkang ayom tata titi tentrem sak lajeng-lajengipun ingkang dados idam-idamanipun tiyang sepuh kalih ingkang kawestanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah
Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kula hormati wonten ing riklan dalem menika panjenenganipun Bapak Mardiono inggih menika ngunduh rombongan ketoprak inggih menika karya budaya Gunung Duk inggih menika pinangka caos hiburan dumateng Bapak Prenggah ugi pinangka tombo sayah anggenipun tangga tepalih anginipun sami mbiyantu bot repotipun panjenenganipun Bapak Mardiono anginipun gadhahi hajat wonten ing sepakdar udal menika mangke mendhet cariyos damar wulan nggih Mbah nggih mangke kula semangkaken dumateng Bapak Ibu pamirsa sedaya anginipun mriksani bebering inggih menika ketoprak wonten ing kesempatan wekdal dalu punika. Dumateng asanipun Bapak Ibu sedaya ingkang tansah hormati ingkang salajengipun raos pinanggih manas sanget awit saking rawuh panjurung pandonga panjenengan sedaya wonten ing kesempatan wekdal dalu punika panjenenganipun Bapak Mardiono dan Ibu saged medalaken unjukan saha lampiran ingkang sampun wiradil wonten asanipun Bapak Prenggah sedaya kasuwun ngujuk saudara kanthi sukamodika nggih. Sugeng pinarak lenggang sugeng hamriksani dumugi pungkasipun cariyos wonten kesempatan wekdal menika. Mekaten kesempatan anggen kula matur sakwulu minangkani menapa ingkang dados atur panuwun saking panjenenganipun Bapak Mardiono sedaya keluarga ing sakbelu matur sawentawis wonten asanipun Bapak Ibu sedaya. Saking kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng bebanggian malih kalian seni drama ketoprak Mataram karya budaya inggih wonten ing tlatah Nusantara kawentar kanthi sesebatan ketoprak Mataram Wul Budaya.
wonten ing rikalegan puniki sampun sumadyo caos pasukatan hiburan kanthi mendhet ira-iraan Damar Wulan Ngenger. Para miyarsa menggadhapaning lampan menika dalang kasta wiyanipun Bapak Panut keprak pun pitadosaken wiyanipun Bapak Ginarman pangiketing pradonga pun asta pumdendra wiyanipun Bapa Miskiran Waranggana Ibu Ponijem Ibu Siem Ibu Inem so Ibu Parti. Adegan ing Kraton Majapahit Ratu Kencana Wungu pun asta wiyanipun Ibu Mami Patih Haryo Lugender pun srirani wiyanipun Roko Mas R. Daladi. Adipati Minak Kuncar pun asta wiyanipun Bapak Nuryo Pambudi Sarjana Hukum. Layang Seto pun asta wiyanipun Bapak Sugiyatno. Layang Kumitir wiyanipun Bapak Sunarto. Anjasmara pun pitadosaken wiyanipun Ibu Tuti. Wonten koplak kasta wiyanipun Simbah Gosong Suryati. Ing salajengipun adegan ing Redi Palu Ombo Begawan Sentanumurti pun sederhana wiyanipun Bapak Punijan Sarjana Pendidikan. Damar Wulan pun pitadosaken wiyanipun Bagus Saryanto. Sabda Palon pun sederhana wiyanipun Roko Mas Dendeng. Noyo Ginggung wiyanipun Simbah Girun Ahmad Mohadi. Kadipaten Blambangan Adipati Minak Jinggo panjenenganipun Bapak Sugimun Sarjana Seni. Dayun panjenenganipun Bapak Paijan. Angkat Buto pun pitadosaken panjenenganipun Roko Mas Tumar. Ongkot Buto panjenenganipun Bapak Mitra Tukirin Klothok. Prajurit Supri kapitados minangka Kala Rumeksa. Dene Riyanto kapitados minangka Kala Yaksa. Ing salajengipun wiyanipun Bapak Mardal ugi pinatados minangka prajurit. Puyengan punasta wiyanipun Nimas Lintang Kairo. Waito pun sriyani wiyanipun Nimas Dwi Lestari. Dene dagelan wonten ing dalu punika pun srirani panjenenganipun Bapak Panut Hadi Santoso saha panjenenganipun Ibu Asik. Sedaya wau dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Sunarto. Bapak Ibu saksuwuhing gending pambuka tumunten lampan Damar Wulan badhe kapurwakan. Sugeng dalu sugeng amriksani ngantos paripurnaning lampan. Nuwun nuwun nuwun. Kan
Sa
sabda dalem kula kula tampi paman. Panjenengan ngaturaken bekti dhateng kula. Kula tampi mugi ndadosaken kegiatan anggen kula ngasta bawat wonten ing Majapahit mriki. nggih Denai ya ayu kentono pinten kula wandalu kula tansah dongaaken mugi panjenengan tiyang anggenipun ngasta kawibawan wonten ing negari Majapahit tak lami-laminipun. Inggih paman, matur sembah nuwun. Dipun prayogikaken langkung rumiyin paman. Inggih. Siwa minak koncar. Nuwun paring pangandika Sang Prabayu Gusti Kencana. Widodo sowan panjenengan wonten ngarsa kula paman. Sakderipun kepareng kula ngunjuk wonten ngarsa dalem Sang Prabu. Kula nyaosaken sing luwih pangabekti kula kunjuk mugi kunjuk wonten ngarsa dalem Sang Prabu Putri Cahayu Kencana. Inggih kula tampi paman. Siwa minak koncar mugi ndadosaken kegiatan anggen kula ngasta bawat pengadilan wonten ing Praja Majapahit. Pangestu kula katur siwa minak koncar. Kula tampi mugi ndadosaken jejimat. Saklaminipun kula nderek swita gesang wonten ngarsanipun Gusti Ayu Bendara Putri Kencana. Inggih. Dipun prayogikaken siwa. Nggih. Paman lo genten. Kau timbalan dalem. Kok benten kados pisawanan padatan. Ingkang sowan menika sinten kemawon paman? Pun pangapunten menika ingkang kuwan menika anak-anak kula menika layak tepo, layak miteran menika mbok belum tawi koplak menika kula kinasih. Oh, dados menika putra-putra panjenengan dalem layang Seta, layang Kumitir. Kepareng mujuk Kanjeng Ratu. Iya. Saben-saben kula nderek Romo sowan wonten ing kraton Majapahit. Sakderengipun kula ngaturaken sungkem Kanjeng Ratu Kencana.
Iya, pangestuku tampan ana layang kumitir. Sanget anggen kula dados jimat sak daunipun kula nderek Rama wonten ing kepatihan Kanjeng Ratu. Iya, iya, iya. Sira layang seta. Rama gendera menika ingkang lali. Kula kumitir. Oh. Dadi sira kumitir, sira setane. Inggih. Rama gendera pancen sampun lali. Ya sewu Kanjeng Ratu. Kula ngaturaken Gusti konjuk dipun. Iya, tak tampa pangestuku tampan ana layang kumitir. Jimat anggen kula ngabdi wonten ing Denayu. Inggih. Mindak ilang parem menika abdi kula dikoplak inggih watune dangu. Matur menika kula dicitranipun Ki Patih. Sapa iki? Burjawu. Kok ketowo kok ngati anak. Burjawu. Iya, iya. Kula menika saestu abdi kinasipun Patih Lugender ingkang Oh, dadi kowe kuwi abdi kinasihe Paman Patih Logender. Wekdal punika naminipun Gojekat. Oh. Saben-saben Patih Lugender niku wonten pundi kemawon mesti wonten kula. Ngono. Dadi kula niku rak pun sepuh. Kula menawi wonten putih-putih kula menika nesgaken pengawalan ajar sepuh kathah kurang ajaripun. iya, iya. Kula matur ngaten nggih. Nuwun sewu Patih. Nggih. Paman Patih Logender utawi ugi Siwa Minak Koncar. Pangandika Sang Prabu. Sejatosipun wonten ing pisowanan dinten menika raos manah kula menika boten kados adat sabenipun Paman. Ya ayo. Kula aturi medharaken dhateng para narayapada ingkang saestu ing kawontenan niku sami marang ibu. Monggo kula aturi ampun ngantos sangga ugi menapa ingkang dados iraosipun panjenengan kagungan penggalian menapa. Inggih. Nyuwun sewu Sang Prabu Putri Kusumaning Ayu Dewi Kencana. Inggih Siwa Minak Koncar. Dereng kemawon kula ngunjuk wonten ngaso panjenengan. Kula titik sampun pinten-pinten pisowanan. Panjenengan kula waspadaaken kados dinten menggalih ingkang awrat. Monggo Gusti Ayu. Mumpung menika Rekyana Patih lan putra-putranipun lan kula pinangka abdi dalem ingkang tansah nyaket dhateng ngersa dalem. Pratiri Waloka dhateng Wadyabala saha Mayaka ingkang sami sowan Sang Prabu. Ngaten Siwa Minak Koncar utawi ugi Paman Logender lan kowe kabeh layang seta dalah layang kumitir. Sejatosipun manah kula menika rumaos was lan sumelang Paman. Sak surutipun utawi sak sedanipun saka guruing Majapahit nuninjih Rama Brawijaya. Nggih. Ingkang kalengganipun dipun lengseraken dhateng kula wonten ing titi wanci samangke Paman. Panjenengan sami ugi sampun mangertos mbok bilih kula menika setunggaling wanodya. Kedah ngasta bawat pengadilan wonten ing Kraton Majapahit mriki Paman. Kula was lan sumelang mbok bilih kawontenan ngaten menika ing samangke ndadosaken negari-negari wonten ing manca menika badhe ngrabasa dhateng Majapahit Paman. Panjenengan ampun aliting penggali. Awit panjenengan menawi kita terus dhateng Ki Patih Lugender lan anak-anak kula seta lan pumitur menika saged pun sinawungaken wonten ing Madyanira Nanggana nggih. Sak wanci-wanci negari dalem badhe pun rabasa dening negari asane. Mboten tah jenengan kuwatir. Menapa
putra panjenengan inggih Layang Seta kalian Layang Kumitir menika sampun menapa sinau wonten ing Gladen olah kanuragan ngaten apa paman? Kepareng munjuk Kanjeng Ratu. Iya iya. Kula wonten ing kepatihan sampun dipun gladi dening Rama Patih. Arep Kalih paman Koplak niku. Oh. Menika Kanjeng Ratu. Ampun waspados. Sawanci-wanci wonten sanes negari ingkang badhe ngrabosa wonten ing kraton ing Mojopahit. Wonten paman Patih, wonten ing paman Minakuncar Kanjeng Ratu. Mereka sambet kalian kul dipun ajak kan Pak Romo Patih Romo po Romo Pakar. Gusti Patih Lugenden. Mereka sambet kula menika abdi kinasipun Patih Lugenden dipun jak sowan wonten ngasil Kanjeng Ratu. Ingkang magayutan kalian maga. Yo. Ben telu le nyoba. Jadi jane tak kepengin dadi presiden to. Lah iya. Age. Lucu. Lucu Kanjeng Ratu. Iya iya Layang Kumitir. Layang Seta. Kalian abdi kinasihipun Rama Genden. Koplak. Menawi kula kalian Kakang Seta menika sampun sumadya inggih desa. Sampun boten muciran malih. Wanci wonten parang para saking negari sanes. Kula kalian Kakang Layang Seta menika. Anake Patih Lugenden. Nyuwun sewu Gusti Ayu. Inggih kados pundi Menawi wonten keparengipun kula badhe munjuk atur wonten ngarsa sampeyan dalem Sang Prabu. Inggih, monggo Siwa. Kula pitados dhateng kawibawan panjenengan. Ing samangkenipun panjenengan kula kinten badhe kencar-kencaranipun ngastu bawat pengadilan wonten ing Kraton Mojopahit. Lan para kadang-kadang sentana badhe hambiyantu. Panjenengan dalem ampun yantos kuwatir aliting penggalih panjenengan tentu kemawon. Ing semanganipun badhe kasengkuyung dhateng sedaya nalika praja. Malih-malih dhateng Rekyana Patih Minak Lugender. Rekyana Patih Lugender ingkang sampun kagungan putra kekalih Seta Layang Kumitir. Dados panjenengan kula aturi pitados dhateng kula lan Paman Patih Sang Prabu. Ngaten Siwa Minak Kuncar. Nggih. Menawi babagan menika kula pitados. Kula pitados dhateng kasetyanipun para nayaka lan ugi para putranipun Paman Lugender. Nanging Siwa Minak Kuncar. Nggih. Ingkang naminipun negari menika wonten mengsah menika mboten kok kedah perang dedamel menika mboten Pak. Nanging saged mengsah menika nyusup dhateng negari utawi wonten ing Mojopahit mriki Paman. Ingkang kula semelangaken lak ngaten menika Paman. Menawi ngrabosa perang ngaten sampun cetha lan nanging nek sumurup dhateng negari nelusup awakipun piyambak lak mboten mangertos to Paman. Pancen leres digantung. Alange jenengan pelajeng pitados dhateng ingkang yang Patih. Bisa mati-mati mangke wonten Darut Bekti. Wonten ingkang badhe ngelong-ngelong kawibawan dalu. Kula kinten kok tebih saking kawan. Ampun kuwatos. Ingkang putra menika sampun gegulang olah kanuragan, olah kaprajuritan. Make mulai kebatosan maning kula. Niku menawi make tenaga menika anak-anak kula menika. Kalian Koplak niku. Nggih, babagan menika kula menapa pitados dhateng panjenengan Paman. Nanging nggih kados ingkang kula aturaken kula wau Paman. Sampun ngantos wonten ing negari Mojopahit menika wonten mengsah ingkang boten ketawis. Dom suruping banyu. Nah, saged to kawontenan kados mekaten Paman? Sang Prabu Putri Diayu Kencana. Inggih. Kula pitados dhateng panjenengan dalem. Panjenengan sampun ngantos saliting penggalih. Anggenipun ngastu bawat pusaraning adil wonten ing Kraton ing Mojopahit. Kula minangka abdi dalem ingkang tinaket wonten ngarsa dalem. Adi budidaya ing samangki ing mbok bilih
wanci-wanci wonten parangmuka ingkang damel ringking kraton Majapahit lan ing wonten dom sumuring banyu ingkang badhe damel abani dening kraton Majapahit ing semangke mugi-mugi saged kaberat sedaya wau pejah. Injih, Pak. Mboten kesupen awakipun piyambak kedah nenuwun wonten ing ngarsanipun Bathara ingkang ngakarya jagat. Mugi-mugi kraton Majapahit menika tansah ayem tata titi tentrem. Ngaten Siwa Minak Koncar. Nuwun sewu. Kula ngaturi dhateng paman Mangkam. Nuwun sewu. Nggih. Menapa panjenengan menapa boten saged dipun arani lancang pangucap. Lire. Kanjeng Ratu menika wonten pepatih dalem. Minak sinten panjenengan? Logendar ingkang nindih. Tur gadah putra kalih sampun boten mujiwan. Nak Mas Seto nak Mas Guntur. Kenging menapa panjenengan? Matur wonten ngarsan Kanjeng Ratu bilih panjenengan ingkang badhe tanggel jawab. Kedahipun Ndara Patih Logender. Rampung nggonmu matur. Olah aku mangsuli. Monggo. Kowe ngerti yen Dipati Minak Koncar ki cinakete ngersane Sang Prabu Putri Kencana. Tapi kalungguhan kok tapi lho. Munggih kalungguhan panjenengan sak ngandhapipun Patih Logender sampun njenengan rangkai wenang. Patih panjenengan nika. Ana kraton Majapahit kang duwe panguwasa tunggal Prabu Putri Kencana. Anamung patihipun Logender. Koplak. Aku percaya. Aku ki gawe bombonge Gusti Ayu supaya ora cilik atine. Nek wonten panjenengan kok namen iri. Paman Koplak. Koplak. sampun kajengipun. Aja keladuk nggonmu matur Koplak. Aku Dipati. Wis suwe Boten maben. Namung kalenggahan menika inggil Patih Logender tinimbang. Wis. aku percaya Koplak. Sampun, Paman. Sampun. Ning kowe kudu eling. Sang Prabu Putri Kencana ora tida-tida nggone ngaku sedulur minangka pengayomaning praja. Monggo. Sampun. Apa aku nyahak wewenange Minak anu Logender? Ora ora kok. Menawi kula arani nyahak wewenanganipun kalungguhan Patih Logender. Ingkang sampun ngabdi dhateng Kanjeng Ratu. Nyuwun sewu Rekyana-pati. Napa keparing kula munjuk dhateng ngarsa panjenengan. Kula minangka Dipati wonten ing Majapahit dipun akui dening ratu sesembahan kula nggih Sang Prabu Putri Kencana. Panjenengan minangka warangka dalem ugi dipun sesembah dening Ratu Kencana. Nanging kula boten anggep nyamahaken dhateng asma dalem. Napa niku anak sampean sing kados ngoten niku? Ora menika reaksi anyar. Menawi karusanipun pancen rusa. Ananging bapak tata kaprajan piyambakipun nggih ngomong Paman Patih. Wonten ing titi wanci menika kula sampun saged mresani kanthi tata titi. Awit menapa? Wonten ing pisawanan menika malah kedadosan regejikan rembag. Abdi panjenengan menika aturipun menika kok malah radi. Saged anggenipun nggih gulang dhateng abdi dalem. Paman menakut, paman apa kula kados? Panjenengan sejatosipun mboten mangertos kondhangipun anak ukuranipun Patih Logender. Ingkang sampun kondhang kaunamunan. Kaceluk kajono priya. Awit menapa? Seta kumitir dipun gadang-gadang. Supados derek wonten ing Majapahit. Wonten sanes boten namung kejawi
badhe mbentengi Praja Bandyara. Koplak. Aja keladuk lan ngomong. Aku wis suwe nggonku ngadon ning Kraton Majapahit. Aku ngerti cilikane layang Seta layang Kumitir. Dereng ngerti kondange Seta Kumitir, nak Mas Seta Kumitir. Kondange niku sampun boten janji. Menawa malih putranipun pati lo gede. Ning kowe kudu kelingan. Saben-saben Majapahit ana paranguka. Apa Seta Kumitir iso ngamui gawe? Kala semanten pancen dereng dipun gladi. Olah kanuragan, olah peperangan. Menawi samenika iso diteter to. Iso diteter, iso. Kamelo gender. Jenengan ampun mendelke mawon. Nek kabeh taun manuk kula sing ling ngono. Kula menika sampun mangan kekucah dalu. Panjenengan kula belani. Malah meneng wae, malah ngeten. Ki Patih. Menika abdi dalem lho. Panjenengan kedah iso anggenipun ngulang uruk dhateng abdi dalem. Wonten maju mundure Koplak panjenengan yang tanggung jawab. Menika wonten ngaranipun Gusti Ayu. Wonten perkawis menika kula saged ngunaken pangapunten dhateng abdi kula. Injih, boten dados menapa paman. Ananging sejatosipun manah kula langkung wasran sumelang. Injih. Wonten kraton Majapahit menika kok malah sami regedan kados mekaten kados pundi badhe ayo menapa tititen trepangan. Awak dhewe iki wis ketuk ngendi, Dimas? Iki aku mau kuwi saran ngeyup nang wit gedhe. Paman. Ning aku malah bingung. Yo nek iki ora kleru iki tekan kok wonten Majapahit. pawongan ingkang kula dereng mangertos. Monggo dipun dangu paman. Muru kuwi dik Tata sila iku mboten. Genah. Pawongan. wonten dawuh lho. Iki nang kraton Majapahit niku. Oh. Ketika Menika wonten kraton ngertos kula wonten nggene Mbah Midi. Bocah padha kesel. Tengok. Tengok. Oh nggih. Iki nang kraton. wait, Iso tengok ora? dauh. Wudunen. Kula lenggah niki. Sampun Ki Patih. Niku mangke urusan kula. Denowo. Pripun? Ngerti iki ana ing kraton Majapahit iki ana katentreman lan ana urusan werna-werna. Niki wonten Majapahit. Yo, Niku wonten kraton. yo. Oh bener. Majapahit. Nggih, Majapahit. Oh, ora kleru ngono lho. Pareng ngunjuk Ki Patih. Yo marep duwe. Aku kok kowe sing matur. Ya kowe wae to ya wong kowe sik luwih tuwa mbene aku. Sak derengipun kula matur. Yo, Wonten ing Ki Patih sinten? Arya Lugender. Arya Lu- Kondange apa? Arya Lugendar. Lugender. Oh Lugender, nggih. Gendar ora lu gendar. Lugender. Matur kok trewat. Sak derengipun kula ngaturaken sungkem ing pangabekti Ki Patih. Oh yo tak tampa kene genep. Temen sing ramu matur.
Pangedonku tampan. Lan kula katitipan salam saking Gusti kula. Kanjeng Adipati Blambangan sapa jenenge? Wah, sapa ya lali? Minak Jinggo. Jinggo. Liramu kepengin matur dhewe apa Sesembahan kok lali. liwat aku? Kula badhe matur piyambak dhumateng Dyah Ayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Yo tambaro. Den Ayu. Injih Paman. Menika wonten denawa ingkang ngrawuh dhateng Kraton Majapahit. Denawa kuwi teko nggih Patih. Teko menungso. Menika kersanipun badhe mundhuk atur dhateng panjenengan monggo. Kula aturi monggo Injih Paman. menawa menika. Kisana, Nggih. sira sakloron saka ngendi lan ana perlu apa sawanana ing kraton Majapahit kene? Kula saking Blambangan dipun asmani Angkat Buta lan menika Okot Buta. Leres ingkang aturipun adik kula. Nggih. Darbe kersa apa? Pangunjuk Kanjeng Dyah Ayu Sri Iya, Subasiti iya. Kencana Wungu. Ngati-ati le matur, ora Yo. trewa-trewo. Alon-alon. Ha iya kok ora diwadatur iki kudu oleh gawe. Kula katitipan salam saking Gusti kula Kanjeng Adipati kunjuk dhumateng Dyah Ayu Sri Subasiti Kencana Wungu. Iya tak tampa. Kaping kalihipun kula dipun utus Kanjeng Adipati nggih menika ngaturaken nawala. Nawala. Nggih. Dadi sliramu kuwi diutus dening Ratu Gustimu ingkang asma Adipati Minak Minak Nggih. Jinggo leres. supaya ngaturake nawala marang. Nggih. Yen ngono mara aturna. Nggih monggo Minawala. Kanjeng. Paman Lo Gender lan ugi Siwa Minak Kula Koncar. Sang Prabu Putri. Nawala saking Adipati Blambangan. Nggih, Badhe kula waos Paman. monggo. Menika wonten wewenang dalem. Monggo klatri enggal bikak menapa suraosipun nawala menika Gusti Ratu. Lah, Ya. Kena patih lu genderer kados pundi? Katem bemawon ya Subasiti Kencana Wungu. Nggih, nggih. Maos serat ingkang saking Iya. Kadipaten. Kula dereng mangertos isinipun kuno. Lajeng Dyah Ayu Kencana Wungu jegat. Nyuwun sewu Kena patih. Menawi nitik glagat lan paselmunipun Dyah Ayu Kencana Wungu. Sasampunipun piyambak maos dhateng nawala ingkang kunjuk dhateng Dyah Ayu Kencana Wungu lumantar angkat lan angkot putu. Kula pitados yen Gusti Ayu Kencana Wungu piyambakipun tetela gerah penggalih kanyata layang dipun waos dipun bucak lajeng piyambakipun mlebet dhateng ing patunggon. Pramila panjenengan menika pirangka warangka dalem kula aturi waspada lan nitik dhateng kalengganipun Dyah Ayu Kencana Wungu wonten menapa sejatosipun?
Nyuwun sewu. Kula abdi dalem panjenengan warangka dalem. Sampun panjenengan pitados dhateng kula. Yen kula ingkang mbikak isinipun surat menika. Monggo. Kula pitados Rajanto kula menika pepatih wonten ing Majapahit ananging kebatinipun Dyah Ayu Dewi Siti Kencana menika dhateng panjenengan. Oh nggih. Kepisan malih kula nyendika dhateng panjenengan, ning panjenengan pisan malih ampun rumangsa gela lho. Nggih. Kuwalik. Tetu dijelasipun. Reganopatih Lugender ingkang minulya. Sampunipun kula maos dhateng nawala ingkang kunjuk wonten ngarsanipun Gusti Ayu Siti Kencana. Mboten moka yen panjenengan dalem Gusti Ayu menika gerah penggalih. Jalaran kula aturi pirsa. Isinipun surat layang menika. Kiyambakipun kautus dening ratu sesembahanipun ing Blambangan Nanjih Adipati Minak Jinggo. Ingkang supados dumugakaken layang minangka nglamar dhateng Ratu Kencana Wungu. Ing semangkenipun badhe dipun dadosaken garwa prameswari wonten ing Majapahit. Pramila gegandhengan Gusti Ayu Kencana Wungu nembe kemawon gerah anggenipun menggalih sedanipun ingkang rama. Kamangka wonten menika dadak nglayoni wontenipun serat ingkang tujuanipun badhe garwa menika. Jenengan saged ngraosaken to. Anak kula menika pancen tanggap sasminta tukat trampil trengginan. Dereng mawon pun aturi sampun marangi katerangan dhateng denawa-denawa niku. Mboten anak kula nak mboten wonten. Ya toh, Pak. Nggih. Rekanopati, napa paring kula munjuk wonten ngarsa panjenengan? Monggo. Wonten negari Majapahit menika wonten pranatan. Negari Majapahit negara ingkang ageng dados tuntunanipun para negari sanes. Tentunipun panjenengan dalem pirsa. Yen negari Majapahit menika wonten tatanan, tuntunan saha tuntunan. Menapa panjenengan dalem sampun pitados dhateng anak sampeyan anggenipun sobositanipun? Mangke riyen kok tak omong. Upami panjenengan menika dados angkat lan angka duta. Panjenengan dalem kiyambakipun menika namung duta utusan. Munjuk wonten ngersanipun Gusti Ayu. Dereng kemawon dipun wangsuli lan dipun tampi rembugipun lajeng anak sampeyan derajat-derajat nempiling. Upami panjenengan dados layang kumitir. Menapa panjenengan dados angkat buta napa panjenengan ya iso nglakoni? Nak koncar. Iki rak kuwalik duwe penemumu to. Iya. Dheweke kuwi rumangsa tanggung jawab katentremaning negara Majapahit. Dheweke malah wis badhe ngataken dharma bekti. Kok dibluputke. Estunipun Paman Koncar menika naming golek-golek. Elek-elek lugen. Lah, saged. Rega Menawi saged badhe njungken kawibawan dalem Ayo golek pangkat angel lho. Rekanopati. Pun lajeng mboten. Kula tak matur nggih. Angkat lan angka buta menika mengutusan. Kadah kersa badhe mundhut garwa menika ratu gosipun ing Blambangan. Panjenenganipun Ratu Kencana lajeng nyanak sampeyan drajat-drajat nempiling marang angkatan angka buta. Ya nek angkatan angka diterima. Yen ana cilik lara gedhe tumekaning pati, dheweke nggawa wadyabala segaran sepapan. Apa sekirane kuwi iso tanggung jawab? Belai patih, belai. Dari Majapahit patih gender kalian lho gender. Ayo lak niku. Oh, ngono. Kula pitados saking panjenengan lan abdi sampeyan. Ning panjenengan kudu kelingan.
saben-saben layang seta layang kumitir ana para gawe apa wis tau ngrampungi? Menika rak riyen. Dereng sak menika sampun kula gembleng adidaya kawijayan. Layang seta layang kumitir nang saiki. Lahir batin kula menika bekti dhateng ratu sesembahan kula. Lan niating manah kula kok mboten badhe cumongol-congol dhatengipun Gusti Ayu Kencana menika mboten. Nanging menika dari kedai Paman Minak Koncar menika naming iri. Pengen kalunggan. Nek jenengan ngagulke Seta Kumitir. Daya. Kowe percaya nek Seta Kumitir iso ngrampungi gawe? Aku ya telah sing adipati. Apa anak sampeyan iso kok tandingi karo aku? Ya wonten iki. Siji ngalira, siji Waktu kok yo atuh juru bocah ya bonyok. Ayo nek wani panjenengan ugi abdinipun Kanjeng Ratu. Heeh. Pinangka pepangit dalem patih Lugendar ingkang mindi lihir. Menapa sae bilih salah setunggaling abdi sami-sami abdi wonten ing Majapahit. Kok badhe memengsan panjenengan kok ketinggalan sanget bilih panjenengan naming iri. Koplat. Iri kalian kalenggan. Oleh aku mangsuli lah ngomong. Ku abdi ana ing kraton Majapahit. Rek ana patih ya wis suwe diangkat pinangka warangka dalem. Awake dhewe iki disuwun karo Ratu Kencana Wungu supaya ngawat-awate nggonipun jumenengan. Kula gesang kan ingkang gesangi Patih Lugendar. Lah, iki ketok rek ana patih. Panjenengan ampun muja menungso menika. duwe tukeh dingin apa nek mboten kula amanan dhateng awak kula. Lah niki ngoten mawon. Nek panjenengan sampun pitados dhateng kawegikanipun Seta lan Kumitir, kula borong dhateng sampean. Kula tunggak dadap ora melu nggarap, tunggak waru kula ora melu. Sampun, sumangga. Kang, iki alun-alun Majapahit iki, Kang. Kaya iki alun-alun Majapahit iki. Yo api kaya ngene beda karo Blambangan. Wah, jan. Apik tenan iki, Kang. Awake dhewe nang kene iki minangka ngenteni Patih Angkata karo Angkatbuta anggone sowan ning Kraton Majapahit. Ya muga-muga anggenipun sowan Angkatbuta nang Majapahit anggenipun nglamar ditampa karo Ayo. aja guyu-guyu wae. Tak kandhani, Kang. Iki mengko mbiyen panglamare kuwi ditampa, awake kuwi dawe pi bakal mulya. Bakal seneng-seneng Pokoke pesta. ning Blambangan ki awake dhewe wah
pesta pora. Karaokean. Oh iya. Elsinan. Lah, ono. Wes pokoke seneng-seneng. Wes pokoke Wes polke. polke sak blengere. Engko nganti yahine ya wetengku ya ting plilit ling ngenteni angkot buta gek oleh hasil ora iki. Ayo iki tak tani ora gek. Job. Iki kepiye hasil iki kok. Buka-buka wae kan. Ayo Pokoke dinteni karang yo. Pokoke nyiape Mas yo bolo kabeh wis siap kabeh. Mbok menawa mengko ana apa-apa wis kabeh yo siap kabeh. Karang yo kewajiban. Woi. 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 Ya. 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 Woi, ki patih. Iki kepiye kok kowe keplayu-playu kaya niki? Kita wis Jakar pau wis. gelar sepapan ning kraton Mojopahit. Ana ing kraton. Mojopahit. Aku ketemu karo kuwi aku ngenehke Nawala. Iya. Ngenehke Nawala iki aku langsung ditendang karo bocah-bocah bagus iki. Oh, Panen. arep golek buta. Piye? Kowe mlebu ning kraton Mojopahit. Ngeterke layang nanging kowe gawe ontran-ontran kraton Mojopahit. Sing Oh. Ora ngono to, Dimas. Aja tedak-tedak Ora disampuk meneh kowe. tempiling wani. Angkat buta, angkat buta. Tekamu apik. Nang jebul wis gope duwe segelar papan nang alun-alun Mojopahit kene. Bener. Aku ketok muni ora telepon kuwi. Muni balekke. Ora muni ka wis seru kowe. Aku namung duta utusan. Dia men. Ya, men cetok. Aku wis dinae Purbawasesa. Ya. Terus Upama layangku iku ora dianu Kraton Mojopahit tak gawe. Angkat Ono bali besik. lancang pangucap. Piye? Kowe gelem bali ning Kadipaten Blambangan apa ora? Aku bali nek wis cara-cara Wis oleh kabar sing Oleh mesti kabar kepiye sing carane. gumathok. saka Mojopahit. Lah kon tak ganteng mustakamu ning kraton Mojopahit. Ya. Majapahit digawe. Woi, woi. Kersanipun Rama menika dos pundi? Rupane Demarwani wonten ing Kraton Mojopahit kenging napa? Malah panjenengan penggak menika dos pundi Rama? Percaya marang Rama. Rama duwe pitung liya. Siramu do sarya penggali. Oh nggih, nggih, nggih. yang gelut niku ora nganggo bekung. Niki wae jan meh kula tempiling angkat buta angkat buta wis arep kula. Aku ki weruh saka kadohan siramu nek ora tak dilani ku catek-catek entek. Jenengan niku meh do kalih kula kok. Kersanipun Rama dos pundi? Iki tak Oh nggih, monggo Rama. Denawa. Piye? Siramu kepengin barangamu apa kepengin nglamar ning Majapahit? Aku ketok kene wis dinae Purbawasesa.
Aku ketuk Blambangan kudu duwe kabar. Iya, aku Nek pancen lamarane adikku ki ora ditampa. Ayo. Sungsang kowe balik. Rupak wani dembar wani buta sing buta. sareh. Ora usah sesumbar kowe angkat buta. Yo, pancen wani aku. Mundur sithik. Nek ditonyo kowe mak penyok sing kelangan ki Rama. Aku ki sing ngeman marang sliramu. Wani. Pun monggo. Sliramu ki tak dadekke ratu ning Majapahit, aku ki ngeman. Nek sliramu cacat, coba sing kelangan. Percaya ora Rama? Monggo. Piye iki Patih? Sliramu mau ngomongke yen nglamar ning Majapahit. Yo. Tak iki ngerti iki tak kai keterangan. Dinehi keterangan. Panglamarmu kabeh tak tompo, ditompo. Alah, alhamdulillah. Ayo mengko sithik. Mengko sithik. Mengko sithik. Dirungokke. Rungokno sithik. Lentu jenengan. Dimas, Pripun Kang Mas? coba ngendikane Rama ki kepiye? Ditampa. Monggo Rama. Yen pun Rama matur dintekke sithik sliramu do ngrungokke. Nggih, nggih. Sing ning ora. Pripun iki Patih? Ditompo malah wis direncana daupe. Nggih. Direncana daupe. Direncana Rama. Tetembungane di Wis meneng wae. Purba Wasesa ki nang gone telu gender. nek Patih ki ora ono salah, Patih ki ora. Dinane ya ukur. Yo. Sesuk yen ana dina Selasa kliwat. Kula catete riyin. Dina Selasa kliwat. Selasa Kliwat. kliwat. Nggih. Tanggale 19 Tanggale 19 dirungokke di. Kowe iki Nggih, aku ngrungokake karo kok. wulan tanggale 19 19 wulane Jumadilawas wulane Jumadilawas, taune tahun bebas. taune tahun bebas. Kondur saiki datuke Ratu Gustimu. Nek ngoten niku penampi Gusti kula dipun tapi. Ditampa. Pripun dipun Ditampa. bangsuli. Dipun bangsuli. Kowe iki ora patek cetha. Kupingku karang mondo ora patek di Dinane Selasa kliwat, kliwat. sasine Jumadilawas, Dilawat. tanggale 19 Iya. taune tahun bebas. Oh. Wis ora tak bulan baleni. Nek pancen dina kuwi ora ono, kowe keparat. Ayo unjuk Ayo, duyak diatur nang jam sabar dhewe. Yo. Panjenengan menika koplak menapa boten? Pun Rama ki ora koplak. Kok wonten Patih lu gendar ingkang minulya kok koplak-koplak. Dawanan matur. kok wonten dinten Selasa kliwat. Karo apa mau? Ning- Sasine? Songo telat iku dongane kupetuk iki ngene iki. Nek kowe memang diterusake anggene Bandayuda, Nggih. entek dipangan buta-buta. Nah, resik kondur. Nggih, kersanipun Rama dos pundi? Rama, Sampun Rama. iki kondur ing kepatihan. Oh nggih, monggo kula dherekaken Rama.